Jatilan kuda arseto Wasioko kelareng budaya Jawa seni Jawi Jatilan kuda arseto ijin saking dusun ujon mugi dadya Lareng budaya Jawa seni Jawi Jatilan kuda arseto ijin saking dusun ujon mugi dadya panglipur rasa Wasioko kelareng budaya Jawa seni Jawi Jatilan kuda arseto ijin saking dusun ujon mugi dadya panglipur rasa ana kanung saka wetan nunggang jaran telalikar ingkang singgih kula marang baliku
setan perkasaan amulya mring tawang tuwang prajamu iblis sing yuwara kari karang kula balik polang bali Arseto Arseto Was
ayo cong ayo Mas kudu Arseto kagem mo aliku pabriye ojo lali parang aku nadyan kula boten melu besuke kelingono lelahku lamun ambane jelapan emane yos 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 pilihanku mripat biru pabriye mre sulestya ingkang warni yen takon isi atiku besuke mes sanono ali kagemo aliku pabriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke kelingono lelap beku lamun ambane jelapan emane amung tansah damel juwo iki ambane kencana besuke tansah pagia rarjo yen nganti tinggal wong seje
besuke Udah Arseto, Arseto. Masuk, masuk. Yo, iya, yos. Yuk. Dap duri duri dap duri duri dap dap duri duri dap duri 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 Budar Seto memang untuk anda kesenanganku mas sesok minggu main dap duri duri dap duri duri dap dap duri duri dap duri duri dap duri duri dap. Ayo mas
bocah kudu arsita lho Pak Edip bersama dan audio sosis masuk masuk sok neng di teng pari tanasa aku mantel ono jerone ati ali de kembang kuningan Tok kemang bentok neng witek samo
lestari ana saku mandel ana sedoting ati alah ali de kembang kuningan saya keringan mas Batuk gemak besok nek pitik sawung satilane ditanggap dhewe itu kadang ekara kuning kambine gede ora nyono aku ora ngira sebel kowe
omahe. Yo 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 yo. Hoi. Kuda lumping, tarik kuda lumping yang enak. Tarik kuda yang enak. Os Kuda asetok, saking kuda kuda tarik. Kadilan kuda asetok, saking kuda tarik. mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesedihan kita jakilat Pujo Arseto, melihat kesedihan kita jakilat Pujo Arseto. Ngerti Cik? Yo. Nyuwun pangapunten dumateng sagunging Sutresna Budaya khususipun Sean Jadilan. Saderengipun beksan saking lare-lare Kuda Arseto tumuli pun lajengaken menika wonten ing Kupat Luar saking Brayat Ageng Bapak Jupriyanto dalasan Ibu Sarjinem saha ulang tahun Adimas Fajar Khairu Ramadhanu. Yo Mas Par niki wau gek didalke. Monggo. Ing samangke Kuda Arseto badhe ngaturaken kalih babak. Bapak ingkang angka kalih noni nggih babak saking putri-putri Kuda Arseto. Sagunging para rawuh kakung miwah putri Pandemen budaya ing menika panjenenganipun Bapak Jupri dalasan Ibu Sarjinem mandatipun Dik Nurul kaliyan Bapak Suryo dalasan Bapak Kolil saha Ibu Eni ngluwari ujar. Indonesia supitanipun Adimas Fajar Khairu Ramadhanu. Pak Jupri kaliyan Bu Sarjinem pucuke janur dicekeli, Pak. Heeh, kaya nyekeli karo nggone lek 6 kae lho pucukane. Heeh. Nggih. Kairing donga mugi-mugi panjenenganipun Bapak Jupri sak keluarga tansah pinaringan bagas waras ayom-ayom tentrem. Rezeki kathah lan barokah. Syukur gage turah.
saged kagem ngamal jariah, syukur gage tasih turah, saged kagem netepi darmaning asepuh ingkang sunah, tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Kanthi ngucap bismillah luari jaripun Bapak Jupri dalasan Ibu Sarjinem. Tungglep. Kejawi luari ujar supitanipun Adimas Fajar Khairiu Ramadhanu menika ugi ulang tahun ingkang kaping 11. Wah jane iki nanggap dhewe-dhewe gak didadake siji ngiritno kowe. Menika ulang tahunipun Mas Fajar Khairiu Ramadhanu ingkang kaping 11. Kairing donga disekseni para sedulur-sedulur kathah, mugi-mugi Dek Fajar dadi anak kang soleh mituhu dateng tiang sepuh agami lan negaranipun. Tiup lilin, Duk. Sapa? Le Cahayu, Cah Bagus. Yo, selamat. Ayo tak. Tiket dicekel.
Bingkar bingkorengo ora akarana karena marti siwi Sinawang resmine Katarto pangkar tinding ilmu lugu katunggap ing tanah Jawa aku mau akabik Mas katon pecane yen mon brongkaton mencara aduh piragane sinawatan abot gumiak ngene ya iki ya. Gumiak tenan. Hayeng regen. Alon ndak kesampar lho. Pokoke nek ora jarot ora ana sinden gelem jadil barang ke. Ayo. Heeh, aku tuh ki gek engko minak konser barang ing mangkat. Heeh, apa meneh? Sesuk tanggal 19 ning Temanggal. Nek Temanggal. Genepi grup Mbak Excel. Dadi apa? Dadi apa, Rat? Anu lho ndak, kan pemainnya ra teko siji to. Kamu entuk BS kok adminnya kon genepi. Kon genepi. Kek macak kepiye, Rat? Macak bulu. Ya, kita dilanjutke ya. Sepiro, Mas? Syarat lali.
Pacaane sarwa asri coba tenaku tansah kuat emas mos lumayan amol emas para Ora takon karo tukangnya kendang. Oh, Mas Aris. Aris, oh iki ya. Dongkraknya aman. Mas Aris. Res. Ora, biasane ngendi-endi kuwi tukang kendang sik dimatke bokong penyanyi wedok. Lah kok iki sik dimatno bokonge Jarot ae lho Jan. Lah iki lho bokonge bokong wedok e. Ora lek ngendangi tenanan lek ngematke nganti. Wah, rak yo ngono to Mas Aris tonggol. Tae udu. Sembarangan. Udu. Pokoke kok baline ngati-ati ya, Rot. Ket mau bokongmu wis dilirik karo Aris. Oh, salah Mas iki ganjel yo Mas. Oh, ganjelan to? Dadi ngono. Oh. Terus no. Yo. Pacaane sarwa asri coba paringi panjang yuswa Allahumma amin. Ingkang dereng gadah jodoh pun paringi jodoh Allahumma amin. Ingkang sampun kandungan jodoh bojone loro Allahumma. Kok sik amin kok bapak-bapak kabeh ya? Langsung A1 bapak sarungan. Amin mumpung adem. Mumpung adem. Adem. Lah nek adem ki ya arak loro ya. Kan ya satu guling, siji
siji teman tidur ngono. Kira iya ngoten. Alhamdulillah menika Mbak Nyumili anggenipun piantun nonton ya Mbak Hilka, Mbak Tata. Wah, parkirane full. Amin. Niko ngaturaken Sugeng Makarya selamat bekerja untuk Karang Taruna dan panitia yang ada di Yang Kancis. bertugas ya. Ya. Bakul-bakul paringi laris. Amin. Pulang murah adole laris. Betul, Bener. betul. Amin. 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 Ora tenan nih perlu diurus, Mas. Lah kepiye? Sajake nek mandek ngene iki kira-kira seberapa jam ngono kepiye ya? Bos, malah bodol. Si boyok bodol ngayu ning pantiri ini ronsen to. Iyalah. Mas, aman. Bah. Aman pora? Bah. Pak De ampun ten burine nggih. Lah ngapa? Ndak kentutan. Ora muni nek entut. Ora muni. Ora. Lah mergane. Ya lagune apa iki? Saos panglipur semua. Saos panglipur dumateng kanca-kanca lumantar Kudo Arseto mbok menawi sak mangke. Ini Dek Fajar belum minta lagu Dereng. atau ibunya ingkang pundi? Bu Dek Fajar. Yang mana? Oh sampun nyare. Oh ibu. Itu minta loh. lagu apa? Alon-alon nganjuk. Oh niki dari Bapak Alon-alon siapa? nganjuk. Oh ibu. Oh, Matur sembah Ibu. nuwun. Berkah barokah Ibu. Berkah barokah. Mugi Ya paring Allah. rezeki lancar. Ya, ora loka anake saya. Kebak injih. Kalau engko siji Mas Gede Fajar. Apa? Aja nemen-nemen renjadel engko ndak jahitane rontok. Ketoke wis mari ya. Wis mari. Mari urung. Oh, wis garing. Kok ya krungu to ya? Oh wes garing to le gene wingi kok pap aku jek gendelen le. Sembarangan. Ijek nyemruk bunga tulip ngono kae. Walah. Mana minangkani pamundutan, Iya, Mas? mana mungkin lagu itu? Lagunya apa? Alun-alun nganjuk. Alun-alun nganjuk. Satu atau dua. Kan ono loro to. Paling lunga tak Nggih, sing niku. anti-anti. Lunga tak anti-anti. Apa sing dua? Lah nggih nggih nggih. Lah nggih. Nggih. Nggih niku. Refe ingkang Awale menika. niku, Bu. Nggih, nggih. Mula bukane. Iya. Semoga Mas. Nggih, kalian Ibu sinten menika? Dirahasiakan. Oh, no name. Nggih. Hamba Allah nggih, Bu, nggih, nggih. Klarune siji, Mbak. Napa? YouTuber yang kono kabeh. Apa? Dirahasiakan tetep Oh, iya. angel kok yo. Nuning. Injih. Ora di Zoom lho, Lek. Setunggal lagu lumantar kanca-kanca. Kudu harus itu. Alan-alan nganjak ya. Ya Mas Arif Mancung. Asoy. Satu nomor tembang bareng Kudu Arseto. Dance Audio Sound System Rapenak Jute Bali. Ora dadi, ora dadi. Cepat deh. Ora cepat kok undangan. Lunga tak anti-anti kapan gonmu bali mencai indahing wangi kudu kanjo iki Sumilir angin wates saya tambah ning ati. Apa kowe ora ngerteni kowe tak kangen goyang yo tak Goleki terminal stasiun tak ubeki senajan setahun tak ekeni tresnamu sing tak godeli lali tenan oke konmu janji-janji disekseni lampu alun alun iki lali tenan oke karo aku iki
ugi saya ugi. Dalu punika enjing. Sarange yo Ibu. Sarange yo. Sarange yo. Ya, alah. Dan Wonten alon-alon nganjuk. ya sampun katur nggih Bu nggih sak kamar-kamar nggih. Mbak bilih tasih wonten mamundutan? Oh, ditarik rumi. Tarik dulu. Tarik ya Pak. Heeh, engko ndak senengan Mas Aris ndelokno Bisma terus. Yo Aris Togor. Tarik deh. Basuki Mama Pia. Yo!
yang mana yo? Konder ya konder ya konder ya konder. Yo yo. Yo. Takarya. Takara. Yuk dikasih jalan, yuk dikasih jalan. Bilang apa? Matur sembah nawang. Kanton godo semane tutur manis sing gawe sliramu kangenake ora ngira bakal Yo. Yuk.
Arianto. Iya. BA, BA, BA. Oh ya. Ya. Yuk, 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 yuk.
iya iya iya. Yuk, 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 yuk. Yuk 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 yuk. Iya. Hoi. Oh. Ayo nice. Surli BH. Luli. Ayo Tur. Ayo Nur. Hoi. Sepi durung bisa dendro. Kaputo dendro kaya abro itu ati. Iyo iyo iyo. Yuk cari yuk. Yuk cari cari. Iyo iyo iyo. Diki Arianto. Takara. Adikku. Takara. Iya iya.